Iki nek banyune iki mandek sik, Dek. Gojeki anune Mbak Tata. Iso kas nganu kok apa jenenge? Lemah tak. Iki lho ya Allah. Emang tak Apa bocah kayak gitu kok nek rene nang tengah jalan to, Duk, motor rene ra enak. Masa le Pade? Udah aku lomba Pade kae. Iya to iki. Ngerti anak uang ning kene kaya nemen-nemen sapa sing anu mau? Pade kae lho, Mbak. Ya Allah. Wong piye kayak gigi? Ngerti nek wong iso ning kene mau dimbleki pedah kupingku. Kurang ajar Pak Dek iki jan. Kayak dikejar Dek, si apere wonge. Lambo gesek ketara kae. Kurang ajar tenan. Wis kene iki iso malah. Beh. Kupingku kelaran. Nek mau bocah ira tenanan kok trae. Mana lho, ngomongnya lu banter. Bocah iki sing tenanan ra tenanan. Desain manus sedile tenan goleng. Bocah di Pak Dek apa kandune omongnya kae? Heeh kae. Ayo dikejar ayo. Gue bedah dikejar ayo. Serang lihat kandane. Pokoknya kudu kena. Surong. Lah. Yo. Wes. Awas ke Pak Dek titen ono kan sampai kena ka. Sopo kayak mau cah itu udah kayak mau. Wih, pengen keren nih. Aduh, jelas super bocah malah. Motor gigi. Aduh. Lah. Iya. Selak bocah ini teko kene malah. Alah. Serai iki. Kayak Pak Deni, ojo sampai lolos. Mama peda iki piye, Mak? Iya lho, Mbak. Sampai Arek ngejar Pak Dekae malah dhewe sing cilaka iki. Alah. Sadoh Pak Deni. Ditenan ae sesuk. Ngerti kejar malah dhewe sing tiba. Wis tuntune pedae. Rombane. Ben,